Dino iki masak soto ayam sing suwegere megilan dan kuah iki ngaldu banget ngono lho yu. Langsung ke cara masak yo yu. Iki mau aku ono ayam kampung 1 ekor sing wis tak umbah terus tak potong-potong ngene iki. Nah, iki disisihno sik. Terus masak banyune sik iki ditutupi jarno umop bar ngono tinggal gawe bumbu haluse. Bawang brambang, kemiri, kunir, jahe, ketumbar, merica karo jinten aja lali. Nah, iki di blender sampai halus. Bar ngono terus digongso ning wajan sing ana minyake wis panas. Yo lali blendere diresiki mboeman sampai resik. Bar ngono dioseng-oseng sampai ambune wangi, lebokno serai karo geprekan laos, godhong jeruk, godhong salam. Dioseng-oseng ngeneh pokoke sampai bumbune mateng, kayak uyah, gula ambek kaldu bubuk. Nah, iki dioseng terus pokoke sampai minyake misah. Nek wis tandane minyake misah koyo ngene iki wis mateng. Bar ngono angkat bumbune terus lebokno ning banyu sing digodhog mang. Iki kan wis molak-malik. Nah, iki bumbune dilebokno kabeh ngene iki. Aja lali wajane yo diresiki pisan. Bar ngono lagi dilebokno ayame yo. Nah, iki cara masak ngene iki. Kaldune luwih krasa soalé ayame digodhog karo bumbune. Nek ayam wis masuk kabeh ngene iki, tutup pancine jarno umop. Jarno sampai ayame medhuk, nek wis medhuk buka. Terus tambahi irisan bawang pre sing akeh men suwedep yo. Terus dimasak eneh sampai bawang pre niki mang layu. Nah, niki mang lagi dicipi, asine sedepe ambek gurihe nek wis pas. Iki kompore dipateni, bar ngono taburi bawang goreng yo sing akeh pisan ben uwendul yo. Lah nek wis ngene iki wis siap soto ayam kampung, siap dinikmati. Suwedep pokoke.